Duyan. J, kita kelar terbanjur patun. Juragan sampai wonten sambangan motor. Sugeng dalu patun. Ki teman Pak Kolik, Pak Guru. Sambangan motor. Yun. Aji Sakti Bedasa
penak. Ada di ya aku duwe bebenah apa penjalukmu candi sewu enteng sunyi kudu dadi iya jonggrang panyuwun tak turuti coba mrene ati ya mas bojoku sayang akeh bojoku ya ampun kowe arep tak jak rundingan apa gak pengen dik apa le mas agegong momongan tak rabi wayo cerit duweni momongan mung dadi bojo selundupan ya ampun temenan jarene sapa sing akeh bojone uga akeh rezekine dim aja bater siji wong kuwi siji sanjang lan pangane senajan slirane mbok tuwa tresnoku tetep tak padha temen ya iya dik